Satria Bagus, aku sing barek saling papan kene, sing wetalmu aku, kowe sapa? Sumurupa, satria pamadyaning Pandhawa, satria ing Madukara, ya Arjuna, ya Janaka kang dadi kekasihku. Arjuna ya Janaka, dasar kaporo nyoto. Kowe wis kuwanyeng ngekoni alas kene. Aku njaluk mangsa. Apa kang bakal jeneng sira mangsa? Sapa wae kang ngekoni alas kene? Minangka dadi mangsaku. Yen to jeneng sira kepengin mangsa, aku wae mangsane. Kowe bisa mangan aku bakal wareg sak lawas. Walah sorok nyawa paling papan kene. Kaya mangkon yen to jeneng sira bisa ngemah-ngemah Arjuna bakal gak sembah ibrit. Klakon dadi mangsaku he. Thank you.
Brakenjong, Pak Pakmu Warudoyong ditegor wong kali jodenge tan parane. Kita ulun ger permati aja kaget. Ulun kang merepeki marang jeneng kita kaki. Nuwun inggih tata dupen kang kathah pukul. Boten katalumpen sembah kula punjuk wonten ngarsa pati. Ya wasulun tampa mung pengastulan patampanana, Ger. Nuwun inggih sangeting pamun. Kakang Badranaya. Narada piye? Suwe ora camu-camu pisan godhonge telo. Weh. Suwe ora camu-camu pisan ora gawe gelo. Pantun capopo to jare iki? Narada. Ora nyambung blas. Rayo padha pecek Kakang Badranaya. Ayo tak tompo. Pengestuku tampanono. Ayo. Kayangan piye? Apik. Ayo apik-apik wae. Iki mau udan ora. Iki mau sedhela rada udan kayangan iki sarwa ayo nikmatmu pangat. Sidene yo ayu-ayu. Cek weruh wong ayu to. Ayo, malah keparo saiki tambang anggo among tamu nang nggone. Kowe selo matangkep kuwi. Kayangan iki anggo among tamu. Heeh. Bergas-bergas. Kandhani kok. Nganggo anu apa ora penutup aja. Kok penutup aja. Nganggo. Apa? Sok nganggo sok ora. Sok nganggo sok ora. Ayo pancen protokole kaya ngono. Kayangan ana protokol. Protokol kesehatan. Aku tak jagongan karo momong kamu dhisik. Kira nak betul. Durasi. Kalau karek Petroan Bagong. Kowe padha menengo. Wes. Nggih. Aja ganggu gawe. Supaya jamu. Apa? Jamu pisan godhong iku prok. Terus. Suwe ra ketemu. Temu pisan nggih buat dungkluk. Iki pancen wes ciri wanci. Tumraping Bathara ing sithik pangudal-udal kuwi ora iso dingklok kok. Ora iso dingklok. Ora iso. Ngene iki danak to. Boten kesel. Ora iki wis ana powere dhewe nang nggon kene. Kuwi kanggo power. Seragame. Lha niku maskere kok salah kemunduran nganggone. Lha iki iki. Jawes kudu masker wong. Seragame anyar. Seragam. Apa jeneng dewa iki sugih busana iki rak ya mesti gonta kan. Ning ra dimethetet. Aku iki nganggo ijo jumbuhne karo para wira pradangga. Konek dadi konek. Anyar dhewe iki lak nganggo ijo ngono ketok bagus bagus. Dados sak rombengan. Sak rombengan. Sak rombongan. Nang dhisik. Nggih. Mati. Kawula wonten jawab pukul. Aja kaget menawa ulun kang membo dadi singa kae mau mong srana pengin spanggya kelawan jeneng kita kulup menapa karunanipun ngantos dene paduka salin wujud minangka dados singa ranjau menapa ta paduka badhe paring pabidenan marang permadi Pratela mekaten sumangga pidana badhe kula tampi kula. Kowe aja kalatok ati bela ing panampa, kula permadi jeneng kula nanggonku sesinglon dadi raseksa mau ora karana bakal paring. Apa kuwi? Siku denda marang jeneng kita kuwi ora. Mung dadi sarana panetermu ra ngunta. Marmu ulun tumedhak ana ing Madyapada merbeki marang jeneng kita Kaki Permadi pancen ana bab pigati kang bakal ulun dawuhake marang jeneng kita. Ulun wis mangerteni kanthi gamblang menawa sira duwe bebundelan. Bebundelan pamikir kang rungsit. Sajake rada lungset. Ha mula ulun daya-daya tumurun iki mau. Kowe ra mikirake perkara
Atmajamu kang awujud buta bajang kuwi to ha ta? Kaluhuran mbok wisik paduka pokoke. Lah kuwi ngene ya. Aja nganti jeneng kita kulup anggep kalamun pacoban kita kuwi mau minangka paukuman tumraping titah kang wis darbe lelabuhan marang dewa kaya dene to Permadi. Kabeh mau mung sarana paneter lan pangeling-eling marang jeneng kita ususon lan ususon ususan kuwi mangkat dhewe kok enek sing enggak ya ngene iku timasan iki nganggo ususan kowe nek njok kanggo liyane karebu bocah-bocah kuwi ngono lho kuwi mendo eling marang panembah rak ngono to bab panembah iki iki tembung sing ora gampang lho Ngger amarga adaane para titah ing madya padha kuwi rumangsane kaya wis manembah rumangsane iki mung kabeh mau jebule mung srana lair tegese upamane menyang endi-endi nggawa srana panembah mung dipamer-pamerake mamerake anggone padha bisa pinter ing bab wedha suci ndedonga lan sak pinunggale marang Jawata mung srana lair kang mijil saka latine mongko panembah kang sejati kuwi kang tinampa dening Gusti kang akarya loka kuwi dudu kang kumecap ing lati mung kabeh mau kang tulus saka jroning atine ya kuwi panembah kang sejati dadi ngantarene menungso lan Gusti kuwi ora iso mung mbok apusi sarana lamismu nanging sepira jroning atimu anggone manembah ayek mung lamis wae akeh tunggale kuwi hubungane iki karo keikhlasan hubungane iki karo keikhlasan sedina kowe ndonga ping 27 ning atimu ora ikhlas ora mancep ora manteng panembahmu marang Gustine ayo kuwi jenenge ukara tanpa guna padha wae bocah cilik sing njaluk permen nangis brenging rak ngono to nggih kira-kira ngono to heeh nah aku kleru benerno lho iki becik tenan aku kuwi sing jenenge apa aja nganti menimbulkan utawa ya bener kuwi mas manusia tidak boleh menunjukkan kesalehan palsu. Enggak. Apa? Nek iki ngene Kakang Bodrono ya. Aku iki mau anggonku tumurun. Awit saka dawing yang pramesti iki dibatasi waktu. Oh, pira menit? Yo menit. Aja ngasi unjul saka jam 10 ra ngono. Apa di lockdown? Kono kuwi ya rada ruwet sithik kok. Oke, Foro Wiro Pradonggo sing gandrung karo penyanyi campur sari. Ayo kuwi para dewa-dewa kuwi aku iki dadi lurahing Jawata kuwi wis bingung ngomong kulek ku momong bocah sak ngono padha cecengilan tak ngono. Mongso kaya ngene kok ya gandrung. Ben dina iki setelane iki mung langgam lungiting asmara. Ayo, yo payu. Dene sing lawas-lawas. Nggih Permadi titahulun. Mung kanthi srana kuwi jeneng ulun paring dawuh marang jeneng kita. Ngerti ya?
lamun kowe ngungak marang kahanan kang dumadi ana ing kasatriyan Madukara ibarat kaya ana srengenge kembar. Yen kowe bisa ngungakake lawanging batin kang suci tartamtu bisa nitik srengenge kang ana ing Madukara ning yen panyawang batinmu isih kalimputan angkara kang wujud nepsu sayekti kowe kang bakal anutupi marang bebener kang kudu sira buka. Wis kulup sampating pakarti ulun makayangan permadi wis kakang Bodronoyo.